بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رضا الله تعالى إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيت الكرام أجمعين. هدية واصلة ورحمة نازلة ساملة إلى سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا إسرائيل وجميع الأنبياء والمرسلين إلى نبينا عبد الله من أبواب نسأل إليهم إلى يوم الدين. وإلى نبينا داود عليه السلام وإلى نبينا سليمان عليه السلام وإلى نبينا موسى عليه السلام وإلى نبينا خضر عليه السلام وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشهداء المعلى والشهداء الباقي والشهداء الوقاد والشهداء البدر وجميع الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الراشدين وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وكلهم أجمعين. ثم لجميع إخوانهم من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين المجتهدين المخلصين خصوصا مولانا شيخ نصر بن محمد بن إبراهيم إمام أبو ليث السمرقندي صاحب الكتاب تنبيه الغافلين بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah, 3 kali 24 jam kita akan merayakan Idul Adha ingkang kahanane rada beda titik. Kanca sebelah Beijing pun wayahe tarbiyah Arafahe dinten Selasa. Nggih, sakniki mawon Selasa. Beijing berarti kanca-kanca pun sami wukuf. Hari ini kalau di Mekah masih setelah zuhur nganci
gilirane laku seluruh armada pesawat mandek Mekah mandek, sehingga sedaya ditujukan untuk wukuf di Arafah dan besok hari Selasa malam ini. Nanti di subuh dari konco-konco wau siang pun padha mikot untuk menuju wukuf wonten ing Arafah. Kemudian wonten Mina, Musdalifah, Jamarat, kemudian mungkin lebet teng Mekah malih tawaf, sa'i, takabur, jumroh dan sanes-sanesipun. Prinsipipun mungkin kita sedaya angsal keberkahan wonten mawon. Jemaah haji Indonesia niku 229.000 wong. Hampir setiap RT insya Allah ada yang berangkat. Tenggara wonten, anak pesona lor wonten, anak pesona kidul wonten, kampung mereka wonten. Kita namun doa dan mersanipun Allah, muga-muga kanca-kanca ingkang sampun ketekanan haji lan umrah nambah berkah. Umpama wae di tangga mulai haji, muga-muga tambah api, ana kanca tambah api, ana kanca tambah dakwah, ana kanca tambah muati masjid, mulai haji tambah kuat istighosah, tambah kuat tahlil yasin, tambah semangat, tambah senang. Monggo kita tansah bunga ana kanca niku budal haji dan budal umrah. Sebab kalau haji ini mabrur mesti insyaallah tambah api. Nah jenengan duwe kanca niki tambah api, kita niki nggih kecipratan apike. Tanda-tandane wong sing haji mabrur, naik haji mabrur niku nggih iqbul kalam wa it'amut ta'am. Wong haji mabrur niku ora ditontok surbane tambah gede. Wong haji mabrur niku ora ditontok kopiahe tambah penceng. Wong haji mabrur niku mboten dipun tontok kelawan pakaiane malih ganti kaya pakaiane dastere wong Arab. Kadang-kadang kula niku ya sekape dhewe lah. Kula nek teng Gresik niku mulai kaji niku baik yo. Biasanya sorbane biasa malih ngene, waduh malih ya enggak apa-apa, penampilan dan action. Tapi ya muga-muga kelawan penampilan sorban munda gede, jubah munda putih, kemudian mukena munda jos, tunggal malah cat Arab, asli Arab, bahkan kemudian mulai jaluk diceluk kaya wong Arab. Celuk aku umi, aku iku kaji, celuk umi. Nek diceluk umi, larang kaji, kok makan celuk aku umi kepret. Aku kaji celuk apa gak diceluk apa ngahamu. Akhirnya kemudian mesti ditanggapi kaji, paijo, kaji, paingin, kaji. Hebatnya orang Indonesia itu. Padahal Mesir, Yaman, kaji, terus ya orang nyeluk kaji. Cuma Indonesia kemudian di zaman Londo, zaman Diponegoro, wong nek mulai kaji ini disiko kaji Umar Salim, Haji Cokro Aminoto, Haji Saman Budi, Haji Miskin, itu kan gara-gara Londo asli. Kemudian sampai saya kecipratan.
nggih ngoten niku lah, mboten napa-napa. Monggo. Tapi sedaya niku wonten hikmah, wonten kesaenan yang tersembunyi di dalam semua persoalan. Idine nggih nek wong kaji mulai kaji niku mboten dipun tampa lampine, mboten dipun tampa bahasane dadi bahasa Arab. Celuk aku umi, celuk aku abi, celuk aku kaji. Begitu jadi ketua RT waktu sambutan Bapak Paijo, loh kajine kok gak ono, laharan regane rek. Kemudian dari takmir gak ditulis haji, ngamuk. Ono undangan tidak diceluk haji, hajah, ngamuk. Mboten niku. Persoalan haji niku malah justru wong nek hajine niki mabrur malah wis siap mati. Karena wis ngeten iki pun mikot zaman makan wis iku wis hampir selama nanti sampai wukuf tanggal 19 niku wis lampi putih utuh bergawe kaya kain mori, gantine kain mori loro iki menika padha kaya wis budal mati dadi mayit. Maka kalau pulang haji sudah tidak berpikir penampilan lagi, sudah tidak berpikir dohiran, tapi berpikir tentang idul kalam wa it'am ta'am. Api lisan lan ingin sering weweh panganan. Makanya nek wong mulai haji iku nggih niku kudu guneme dikoto haji kok kaya ngono hae sampai ada kalimat seperti itu. Haji kok masjid haji mukhidin itu aja dipun tiru kantor. Makanya haji niku nek mabrur lisane tambah api, akeh wong padha seneng. Sing nomor loro it'am wewe panganan niku minangkani sanipan bilih wong bar haji niku kudu entengan sedekah, entengan wewe, entengan nulung tiyang. Ngewehi mangan sapulukan itu hakikate nulung ganjel isine wetenge wong. Ngewehi aqua sak gelas itu padha karo nulung ngewehi globokan banyu sak globokan, sehingga kemudian orang itu menjadi bertahan hidup dan kehidupannya. Makanya it'am ta'am berarti kalam api gunung lan wewe panganan iku tondo hajine mabrur. Bapak-bapak Ibu berjamaah rahimakumullah, jadi wong 229.000 kemudian nyebar nang tiap masjid, tiap RT, jamaah yasin macam-macam. Monggo sajane Indonesia itu wong apik kabeh, nek kajine mabrur kabeh. Cuman kadang-kadang mulai haji malah kecekel KPK, mulai haji malah ada guru-guru sing tinggi budal haji ini barangnya rada greget. Nang kapal pesawat wis budal niku regete apa teko kono langsung wuto. Akhirnya kemudian gak ngerti apa-apa, bingung, mumet, orang ngerti Ka'bah ndi, Masjidil Haram ndi. Kadang-kadang malah ngising uyuh niku boten saged niku kelakon. Karena temriko niku pun kaya kinaya padang mahsyar belum dimulai. Padang mahsyar ingkang kasunyatan ingkang bakal kita lampahi di sasampunipun kita tilar donya, kemudian waktu teng alam barzah, waktu kita alam barzah, kemudian kita berkumpul di orang-orang mahsyar, kemudian dipenadili diri Allah sedaya amal kita, kemudian seolah-olah panas. Dan yang haji itu nggih padha uga kaya ngoten niku. Nggawa kain mori rupa ihram, kain ihram, kemudian mriko niku kaya-kaya padang mahsyar, gambarane urip iku pun mulai nggih ketok.
budal, nekat budal, kemudian ngombe air zam-zam, masya Allah, bisa laku, bisa ngomong, akhirnya normal, akhirnya beribadah di Mekah dan Madinah. Itu cerita-cerita spiritualitas. Mungkin kita termasuk yang akan sakit berikut, menawi boten sakit berikut, mudah-mudahan kita angsal salape konco-konco sing donga berikut bisa tambah konco haji, tambah kecipratan kesayanganipun. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, kita ingkang saderengipun kula lan monggo nek pengin poso tarbiyah nek kanggone sing benjing Rebo niku nggih benjing wis Arafah Selasa saniki siang kawula tarbiyah. Nek sing kita Senin ke Kamis dadi benjing tarbiyah lan Rebone nembe poso Arafah. Tarbiyah Arafah itu menangani poso sunnah dengan sangat kita lampahi. Jenengan bingung nopo bingung pun teng WA, Facebook berkata jenengan manut dina Kamis nggih niku derek umarok karena memang ketentuan Rukyatul Hilalnya wonten ing tlatah Nusantara Indonesia mulai teko Saban sampai Merauke dari ketinggal Rukyate sehingga rada mundur lagane digenepkan 30. Sementara di Arab Saudi juga beda kemiringan bumi nopo kemiringan garis edar temrika terose saged Rukyatul Hilal sehingga rada maju sedina. Kok beda pun ping bolak-balik beda. Nek panjenengan manut kanca sebelah Muhammadiyah, Salafi lan yang bermanhaj internasional di Rebo niku tanggal 10 nek Rukyatul Hilal kanca-kanca sing pemerintah Indonesia dan ASEAN niku kira-kira Kamis. Sing enak piye nggih nek menurut fikih beragama niku manut kondisi lokal setempat. Kena digawe kias jenengan sakniki kan derek salat maghrib. Salat maghrib kan derek Surabaya, derek Krian, derek Sidoarjo, derek waktune Muhajirin Geraha Permata. Nyai jenengan waktu pulang iki salat maghrib mesti dari Jakarta, selisih 10 sampai 15 menit lagi adzan maghrib. Itu contoh. Makanya salat maghrib di mana kita berada. Dari bawah di salat maghrib memiliki teng Indonesia Timur Indonesia. Makanya masa arepe jenengan nang Surabaya melu waktune Maluku yang di sana masih sholat asar. Padahal malah di Indonesia malah pun Isya. Sementara memiliki sampean sholat maghrib. Maka masa jenengan memiliki karena dikandani lewat telepon, nang Papua wis Isya, apa Surabaya sholat Isya, mboten angsa. Walaupun tahu lewat informasi internet ataupun informasi yang lain, tidak boleh ngoten niku. Buka nggih ngoten. Termasuk jenengan nang Indonesia itu enak. Bengine 12 jam, awane 12 jam. Nek nang Turki iki boten. Bengine niku kok 8 jam, 7 jam napa 8 jam. Awan nggih napa kebalik. Bengine niku nggih ana
ana bengi niku 8 jam. Awan niku 12 jam, awan niku iso 14 jam. Makanya mereka niku sholat subuh niku jam 7 jam itu apa? Jam itu kayak jam itu jam 8-an. Makanya karena kemiringannya beda maka sholat pun berbeda. Yang dilihat adalah perputaran matahari di waktu setempat. Maka kita sarankan untuk panjenengan kita sedaya termasuk pribadi kula ini dari Kemis monggo kita posoni tarbiyah mulai izin poso Arafah dinten Rebu. Guyonane Ustaz sing tukang khutbah Rebu khutbah ditampa, Kemis khutbah ditampa, Jumat khutbah ditampa. Urut sing digoleki amplop ngoten guyonane para bapak jemaah rahimakumullah. Kula ketepaan jadwal dan Surabaya wis dipasang. Waduh, dina Kemis saiki mungan sapa sing ngundang aku dina Rebu tak budali khotbah. Kadang kuyon ngoten. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, perbedaan ora usah dadi am-amuan, ora usah dadi muring-muringan karena sama dhewe iki muring-muring niku dipun larang dening Allah lan Rasulullah. Kalau ini mau digunakan kata Rasul dawuh iyyakum wal ghadaba fa innahu yuqidu fi fuadi ibni adam an-nar. Wadiyo dono awakmu ngedono awakmu maring sifat muring-muring sebab sak temene muring-muring iku kaya-kaya ngurupne geni nang uteke atine menungso. Makanya wong nek muring-muring niku padha karo kaya ngurupne mawa panas nanggone dodo atine menungso. Alam tara ila hadikum ana tawamu ora tau nontok salah siji sira kabeh ida godoba tetkalani ngamuk, tetkalani muring-muring kaifa tahmaru janganlah kau marah, jauhi sifat marah karena sifat marah itu sesungguhnya seperti menyalakan api yang berkobar-kobar di dalam api. Makanya yang kayak di muring-muring darani apiku panas, apiku panas. Padahal ngomong itu kalau sing panas itu sebelah dia, apiku panas goro-goro. Biasanya kalimat orang marah itu pasti dengan kata yang sejajar hati ini panas. Wis ben kapok tak gawe panas atine wong kuwi ya niku sing kadang-kadang niku awake. Janganlah kau terbiasa atau membiasakan diri jadi pemarah karena pemarah itu seperti menumbuhkan momo bara api dalam hati manusia. Bukti apa? Apa awakmu jajal tontonan nek ana wong marah iki kalimate. Alam tara ida ahadikum ana ta awakmu ora ngerti apa awakmu tau nontoni salah suwijine awak kabeh tetkalane ngamuk kaifa tahmaru ainahu. Kalau ada orang marah kaya apa dadi abang mripate mripat klorone kancamu kuwi. Makanya nek ana wong ngamu itu mripate abang, padahal mripat nek normal nggih ngeten iki ilmu
putih ataupun rodo-rodo macam-macam. Karena itu pertanda bahwa orang marah itu sedang apinya berkobar-kobar dalam hati, akhirnya muncul ke mata, mata ini jadi merah. Nama malih pun kita nanti ngaji di dalam kitab Ihya, di dalam bab poso, setan itu masuk ke dalam diri manusia melalui darah. Maka dimensi darah yang mengemuka muncul, itulah kemudian efek-efek setan, sehingga orang marah seringkali kita sebut lagi kesetanan. Ini kalimat gandeng kalau inggih menika nek awakmu nonton wong ngamuk sampeyan tonton abangi mripat. Abangi mripat itu karena memang orang marah itu lagi ngompor, lagi ngomongin atine lagi panas, kena geni, akhirnya kemudian murup muncul di dalam inggih menika bentuk dohir, meripatnya atau matanya menjadi merah. Watan tarihu lan napa niki mlembung audaju pira-pira kota ketok berarti mripate abang, kemudian otot niki merokok-merokok, lembung-lembung kabeh. Makanya orang marah mesti untuk kemerotot, kini iki mesti kita otot-otot, kini iki mesti metu kabeh. Karena nopo? Niku memang pori-pori darah, kelenjar-kelenjar darah, pembuluh-pembuluh darah. Niku padha metu kabeh. Boten tafihu niku maknanya adalah melembung otot audajuru. Iki menika otot. Ototnya nek wong awam niku diarani otot niku kan sing wonten ngeten iki, sing jalur-jalur nek jenengan diinpus, dicoblos pas pembuluh darah. Nek jenengan utawa fastu kemudian ditus niku kemudian metu pembuluh darah. Otot niku nek ngarani wong awam. Lah, wong nek ngamuk otot-otot iki metu. Karena wong ngamuk niku teko ati panas. Sebenarnya hati ini ku merongkol, mekekel, kemudian jantung niku malah cepet gerai, jeduk. Karena kemudian ginjal, kemudian bilik kiri, bilik kanan memompa dengan begitu cepat karena darah terpompa melalui paru-paru, jantung, juga posisi paru-paru, posisi jantung, posisi liver. Posisi ini kan hampir mirip, keadaannya berefek manakala aliran darah ini memuncak gara-gara marah. Karena darah ini terpompa, hati merongkol, kemudian limpa, ginjal bergerak semuanya mekekek, dodol itu kayak sok-sok. Makanya wong ngamuk itu biasanya mesti dodol itu seset, ambekan kaya wong asma. Makanya kalau nanti ngomong kok wong ngamuk, kalau piyambak kadang-kadang nek ngamuk ya ngono. Cuma nek ngamuk Pak Ustaz iki beda, boten-boten. Tapi nek wong awam kok wedok nek ngamuk. Kaya uli kaya gendruwo mripat abang, otot metu, dodol kaya munggah. Makanya nek kemudian punya riwayat inggih menika stroke, maka wong nek ngamukan itu stroke cepet mati. Kemudian pembuluh darah jadi jebol. Pembuluh darah itu kerjanya otot-otot ngeten iki kemudian ana sumbatan itu gara-gara lemak atau gara-gara kolesterol, kemudian gak iso lancar, gak iso landung, gak iso nembus, akhirnya bantet, kemudian pecah, akhirnya otak ini pendarahan, akhirnya dan mati, akhirnya ngotot bapak ibu bersama
berkaitan kali ilmu psikologi akhlaknya dan ini harus nopolos kita ini bener digandeng nih karena memang sambungan antara kehidupan rohani dengan kehidupan jasadi niku bertemu di aliran darah saja. Bertemunya beda, ini bagian rohani, ini bagian jasad, itu bertemu di aliran darah. Makanya darah O punya kejiwaan begini, darah AB punya kejiwaan begini, darahnya melankolis, darahnya maskulin, itu wonten sehingga kemudian menjadi gambaran juga feeling saja naik kelahirannya Juni punya aliran darah kepribadian begini-begini karena memang persimpangan antara kehidupan rohani dan jasmani yaitu alat sambungnya gerak dari aliran darah kita. Nek rohani sabar ayem akhirnya kemudian diarani oh gede wis gede putih dan nek darah itu wis mencalat maklum darah muda. Makanya persimpangan antara kehidupan rohani dan jasmani niku rata-rata bisa dilihat dari dimensi darah. Darah dari mana? Karena darah itu digerakkan, diubahkan oleh yang namanya pemompa. Ya sing ngompo niku napa? Duka paru-parune sing ngompo, hati yang memompa atau kelenjar-kelenjar yang ada di dalam ini kemudian berikut jantung ini bisa bergerak. Makanya jenengan pinganane biasanya tes telu loro kalau kadang-kadang iso wong lagi demek ngene kok telu iki kadang demek ngene wis tanda kehidupanku mate iki yang ngoten biasanya jantung bisa ditonton teko aliran darah tangan ataupun menika yang ada yang nampak. Maka kehidupan rohani seseorang itu tersambung melalui jasad melewati darah. Darah, kenapa darah? Karena darah itu digerakkan oleh jantung. Di dalam jantung, sekitar jantung itu ada paru-paru, ada hati, ada biasanya bilik kiri, bilik kanan, kemudian serambi kiri, serambi kanan. Insya Allah dengan yang pernah belajar biologi kami ngertos bahwa perputaran darah ini memang menjadi kunci kehidupan jasadiah kita. Makanya ini orang terjadi persoalan ginjalnya, kemudian tidak bisa berputar secara normal antara darah masuk, darah keluar, dan produksi darah. Akhirnya kemudian cuci darah, wis alamat mati, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Maka kualitas darah itu menentukan kualitas hidup manusia. Kualitas darah menjadi penentu kualitas ruhani manusia. Nek darah api, ruhanine yo api. Nek darah elek, ruhanine nggih elek. Para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Makanya mriki dipun wurui kita sedaya niki tanda-tandanya wong marah. Awakmu aja gampang marah, sebab marah iku iso ngobong nang ati. Karena nangis ngobong nang ati padha uga kaya klebokne geni neraka mlebu yang dodo. Niku wong ngamukan. Ngamuk siji, geni siji, ngamuk loro, geni loro, ngamuk telu, geni papat, dan seterusnya. Semakin orang banyak ngamuk, maka kobong atine, gosong atine, merongkol atine, akhirnya ati atos. Ati atos itu kemudian ada dalam bentuk orang ahli jantung diarani pembengkakan biasa
livernya bengkak, paru-parunya bengkak, atine bengkak, atine bosok, kadang-kadang ngoten. Mboten nyanyi panjenengan sing rada kena penyakit dalam nggih. Tapi nggih bahasa umum tiyang niku mesti ngoten. Nek wong niku sering ngamuk, biasanya ada pembengkakan ulu hati, ada pembengkakan ginjal, ada pembengkakan paru-paru, ada pembengkakan jantung. Makanya dalam ilmu kedokteran bisa dinilai, posisi jantung nang kene, posisi paru-paru di sini, posisi hati di sini, posisi liver di sini, posisi ini memang di sekitar itu. Kalau kita marah, maka akan berefek di sekitar itu, di sekitar hati, di sekitar liver dan hati ini apa beda ya podo kadang-kadang. Kemudian ada paru-paru, ada jantung, kemudian nek lambung rada ado, lambung kabeh usus buntu, kemudian apa niku pankreas itu memang rada ado, karena itu ada panganan sebelum masuk ke liver. Kalau sudah masuk ke liver itu sudah saripati makanan, kemudian masuk ke liver, masuk ke hati, keluar dari liver, keluar dari hati, sebagian jadi kotoran, sebagian jadi lemak, protein yang kemudian kita simpan di dalam tubuh kita. Para bapak, para jamaah rahimakumullah, niki identitas kitab niki nerangne bilih panjenengan iki aja dadi wong aja ngamukan. Sebab nek ngamukan itu padha uga kaya ngobong ngawa geni atine menungso. Atimu kaya-kaya kena ngawa geni dadi panas. Nek jenengan gak percaya, toko ento nek ana wong marah kancamu, kiwa tenenmu, akadakum salah sijine kancamu nek lagi marah sampai tontok, lak mripate abang, kemudian pori-pori kelenjar darahnya, pembuluh darahnya itu melembung, kok gede-gede kok gede-gede jadi menang. Kemudian sing kene iki ya gede, biasanya kene iki ya kowe ini ana biasanya jalur yang ke sini kok kowe to. Makanya yang paling rawan adalah pembuluh darah di sekitar otak. Nek lembunge kebanteran tar wis jenenge otak sing otake menungso niku ya padha kaya otake pitik, padha karo kaya otake sapi, kaya kenyil-kenyil putih, buru-buru kaya gajih. Dan itu kecipratan darah. Jadi goblok jenengan Allah. Ini kula nyambangi tiyang ilang. Ya wong biasa sih, cuma jalaran tok ae. Jenenge jam 09.00 cek normal ngomongane mila-mili blonjo ngancik jam 12 atau jam 1 jam 2 lah ana bakul pentol moro, kemudian ditukoni apa pentol, kemudian makan teko permanan bereaksi kor jenenge kaya muker nih belek maghrib bulan ya kamis disambani keserah ketok sopo iki akhirnya dirujuk nang Dr. Sutomo. Ya ternyata ditemukan gumpalan darah di otaknya. Padahal itu bukan goro-goro muring-muring, bukan goro-goro ngamuk-ngamuk, tapi ya goro-goro nopo salah mangan, nopo kecolok nopo, nopo DE memang selalu ngeluh, kemudian dipet-pet, kemudian cek enak mangan yo lah tuku bakso ya itu namanya darah. Sehingga ini batang tafiku audajuhu bakal lembung inggih menika piro-piro otot. Dalam kitabnya makna dasarnya otot. Maka otot itu adalah pembuluh-pembuluh darah ini. Pembuluh darah-darah ini melembung karena kayak disebul, hati panas, kemudian
ada zat hidrogen atau H2O atau semacam angin kayak nyembul berut, makanya kemudian memiliki pembuluh darah ini pecah, akhirnya kemudian darah ini tidak bisa mengalir sesuai dengan darahnya, akhirnya kemudian jibrati yang kota, jibrati yang saraf-saraf sebelah, akhirnya kemudian pulang kaya ini kemudian teko Dr. Sutomo disambangi, akhirnya sopo kowe Allahu Akbar. Bapak-bapak, para ibu jamaah rahimakumullah, faida kasa mongko tekalane krasa sapa kadakum salah siji awakmu iki wasitane panjenengan dono sifat ngamukan, sebab ngamukan itu padha karo menyalakan geni nang ati, nang jerone dodo, nang jerone ati, nang gone paru-paru, nang gone liver, nang gone jantung. Nek awakmu gak percaya, tonton kancamu nalika marah, mripate abang, kemudian nglembung otote, nglembung pembuluh darah. Nek awakmu ngrasake kaya ngono, bisa ingin kelawan sebab suwiji-wiji mindalika saking mengkono-mengkono ngamuk fal yazloji mongko becik turuwa sapa ahad. Makanya jenengan nek wis mulai mripat apa kemudian otot kaku kaya macan lagi gerem, monggo ojo mbok terus nih sikilmu mlaku. Umpama sampeyan numpak sepeda, ojo mbok terus nih sepedamu. Nek sampeyan lagi metu nang pasar, ojo kok terus nih. Lebih becik balayas toji mongko golek nggon turu. Kok kaya nek ana persoalan sing dadeni jenengan kamu. Balayus sikok lan becik nempelno sapa akad bil ardi kelawan bumi. Makanya wong niku nek amek geni niku kan sifatnya mumbul-mumbul. Mumbul-mumbul niku maknane apa? Mencolot-mencolot, molak-molak. Sehingga nggak tahu ini rumus kimia apa yang menyebabkan kalau geni menyala, kenapa geraknya ke atas, menjauhi bumi? Ya karena memang kerapatan udara atmosfer bumi itu mencari kerapatan udara yang lebih ringan, yakni menjauhi bumi. Nggih monggo niku nek ilmu kimia lan rumus kimia. Padha karo kayak mengapa kalau kita melempar batu ke atas mesti jatuhnya ke bawah? Oh itu karena daya tarik bumi. Karena massa jenisnya begini-begini, udara dengan berat jenis benda begini-begini. Monggo itu teori kimia. Karena kalau kita nanti belajar kimia, ngeluh dewi rumus H, rumus karbon, kemudian sulfur, macam-macam itu tambah ngeluh. Ini resep Kanjeng Rasul mbuh pakai teori kimia apa enggak? Nek ana wong murid-murid utawa panjenengan wis mulai krasa jenengan iki mulai duwe arepe ngamuk. Arepe ngamuk niku mesti iso ancang-ancang kok kadang-kadang ngamuk niku. Kadang-kadang wis direncanakan rasa nunggu ketemu tenang bakal tak murid-murid. Wis iku wis boyo wis siap-siap ngoten niku. Makanya nek ana wong utawa kula lan panjenengan sedaya iki wis duwe mulai gejala pengin ngamuk, cepet-cepet lungguh semeleh templekno. Makanya kula iki pun matur, templekno dodomu bagaianmu nang bumi, bagaian ditake nang bumi.
plek. Nah itu ternyata rumusnya ngoten nih. Dalam rumus yang lain, kalau ada kebakaran, maka persiapkan tanah. Nah, kan dasarnya kan pasir. Makanya nang pom bensin ini kan mesti wonten pasir. Maka kalau ada api yang mau, kalau apar mungkin terbatas. Apar itu kan pakai, karena memang sudah teori kimia, kemudian dijus langsung geni langsung mati, karena itu memang sudah menggunakan ilmu pengetahuan. Tapi nek ilmu pengetahuan ini kini ono geni lagi muro, blekono bumi, blekono tanah, blekono pasir. Makanya nek ono wong menungso niku lagi nyolat-nyalat kemarahannya, cepet-cepet kon nemplekne gegere utawa dodone utawa bokonge utawa awake yang mendekati hati niki nemplek nang bumi. Nek nemplek nang bumi, insyaallah kemarahan api itu tidak akan terus menyala-nyala. Bapak-bapak, Ibu berjamaah rahimakumullah. Teori ngoten niku, praktek monggo dipun praktekaken. Yang jenengan nemoni duwe anak muamo mending kuncian nang kamar, diletakno nang ambek lek. Karena sampeyan coli, itu hilang tenan. Sinten kemawon sing marah ataupun panjenengan kok marah kemudian metu teko omah, kok marah kemudian loncat-loncat nang dhuwure bumi, loncat-loncat nang dhuwure bumi ku piye? Wonten ini cerita ana rumah tangga seorang bapak itu ngamuk karo bojone. Loh, ngamuk gara-gara cemburu, ngamuk gara-gara apa? Aku wis gak kuat mah. Wis aku metu teko omah, wis alamat niku. Nek wis diculmi metu teko omah, padha karo kaya nang lumai bumi loncat-loncat. Akhire sing wedok bingung. 2 dina gak mulih, 3 dina gak mulih. Hari ke-5 ke-7 moro nang gone ustaz. Pak Yai, bojoku kok gak mulih. Ustaz temen ciluk. Lagi muring-muringan ya awakmu karo bojomu. Nggih, sungkan kula matur hakene temenan. Ben ono 3 dina iki wis itu berarti hari ke-9. Nek mulih yo mulih meger-meger, nek gak mulih wallahu a'lam. Allahu Akbar, tenang. Akhirnya ke-9, ke-10, 11 ujug-ujug diparani karo Polres Mojokerto. Bapak, alamatnya sini ditemukan di napa niku jurang daerah Ramas Pacet, sehingga si laki-lakinya ini karena pusing gadon sambat dengan Pak Yai ini justru bunuh diri temenan apa-apa. Ternyata menteriku pun meh 3 dina 7 dina wis basi, akhirnya kemudian meninggal dunia. Makanya kalau ada orang ngamuk kok sampai niku, mesti ada sesuatu yang akan lebih parah daripada itu. Maka cara untuk meredam orang marah itu niku dilunggune, dicedekne, Fayas koji ditempelne gegere dodone nang bumi. Ini pun ngoten para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna minkum sedune iku tetep sanging sira kabeh iku man wong yakunu kang ana sapa wong sari al-ghadabi wong kang gampang ngamukan. Sari al-faini tapi yo rikat yo cepet
fai'i bali'i Ahaduma mongko tawi salah suwijine antarane cepet ngamukan cepet lareme bil akhari dan bales kelawan liyane yakni ngersakake sapa kanjeng Nabi iku yakunu ana sapa kanjeng salah suwijine yakni cepet ngamuk dan cepet balik bil akhari kelawan sakliyane isoson minangka pembalesan. Ngene lho. Menungso niku gampang munggah, gampang mudhun. Gampang munggah, gampang mudhun. Mesti nek jenenge ngamuk niku biasane sajane ora suwe. Apa meneh cepet-cepet istighfar eling diobroki eling biasane wis bali meneh normal. Tapi nek dicolek laku